Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi bayyana sifatil mu'minin wa hadzarana talabbusa bi khisalil munafiqina wal kafirin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah syahadata abdin aqarra fil imani wal yaqin wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu asraful anbiya'i wal mursalin amma ba'du faya ikhwaniyal kiram iklamu anna min rahmatillahi alaina ambayyana lana sifatal mu'minin linakuna alat taraqi duna an takuna minal jamidin faqala ta'ala qad ablaqal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un walladzina hum anil lagwi mu'ridun walladzina hum lizzakati fa'ilun. Para jamaah salat Jumat ingkang minulya, monggo kita sami sareng-sareng ningkataken nambahi iman saha takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi nindakaken perintah-perintahipun lan nebi dhateng sedaya laranganipun. Lan monggo kita sami mangertosi bilih iman punika setunggalipun kenikmatan ingkang ageng sanget ingkang dipun paringaken Allah dhateng kita. Sedaya nikmat ingkang sampun kita raosaken menawi kita bandingaken kaliyan nikmatipun iman tentu boten wonten artinipun napa-napa. Mila kita kedah syukur dumateng Gusti Allah. Amarga napa kita sampun dipun paringi nikmat iman. Nikmat iman iku lho sing iso ndadekake slamet, wilujeng, aman saka ngalam donya kene, metune nyawa, mlebune kubur, metu saka kubur ing ora-ora masar sampai iso nutup lawang neraka lan iso mbuka lawang swarga sebab ana iman. Kanthi iman kita waget ngamal, kanthi amalan ingkang sae nderek napa ingkang dados perintahipun Gusti Allah, nderek napa ingkang dados perintahipun Rasulullah, nderek napa ingkang sampun dados perintahipun para guru-guru kita sedaya. Sebab kita waget ngeten iki yen boten enten guru boten waget. Mila kita kedah matur nuwun syukur dhateng Allah bilih awake dhewe ngertosi duweni tiyang ingkang nuduhaken ingkang naminipun guru. Jamaah Jumat ingkang minulya, sasampunipun kita mangertos ngoten niku, mula teng Al-Qur'an innalil muttaqina mafaza. Sak temene tiyang-tiyang sing padha netepi iman, netepi takwa, ikulah tiyang ingkang mendapat kemenangan, tiyang ingkang mendapat kabejan donya lan akhirat. Mula wonten hadis ingkang dipuriwayataken saking sahabat Abu Hurairah Kanjeng Nabi dawuh,
Man anfaqa zaujaini fi sabilillahi nudiya min abwabil jannati ya abdallahi hada khair. Faman kana min ahli sholati du'iya min babi sholati wa man kana min ahli jihadi du'iya min babil jihadi wa man kana min ahli siyami du'iya min babi royani wa man kana min ahli sodakoti du'iya min babi sodakoti. Qala Abu Bakrin radhiyallahu anhu bi abi anta wa ummi ya Rasulullah ma'alaman du'iya min tilkal abwabi min daruratin fahal yud'a akadu min tilkal abwab kuliha qala na'am wa arju an takuna minhum mutafaqu alaih. Sapa wong sing gelem ngimpakake nafakake rong werna saka kewan digawe ngluhurke agamane Gusti Allah Ta'ala, mongko sesuk diundang wong iku sekolawang swarga lawan ucapan he kaulane Allah iki apik banget. Lan sapa wong sing ahli salat sesuk ya diundang sekolawange salat. Tiyang ingkang ahli jihad, ahli perang, barang sakniki perang ilmu, akon anake kon ngaji, kon sekolah, kon bibinahu, gurune gelem mangkat semangat diarani jihad, diundang sekolah wangi jihad. Sapa wong sing ahli poso sesuk ya bakal diundang sekolah wang royan ya diarani lawang poso. Sapa wong sing ahli sedekah ngragati anake ngaji mondok sekolah lan sak piturute iki mau kabeh sesuk ya bakal diundang sekolah wangi sedekah. Sahabat Abu Bakar matur marang Kanjeng Nabi, biati demi tebusane bapak lan mbok ya Rasulullah. Napa ya ana wong sing diundang saka iku lawang kelawan darurat. Ya Nabi mudawe na'am wa arju ang takuna minhum. Iya, aku yo kepengin arep-arep kaya wong sing tak aturake ngarep. Mula jur awake dhewe wong iman lan takwa kudu kepengin dadi wong sing sesuk iso buka lawang swarga sing pinten-pinten lawang ingkang sampun kula aturake menika. Ikilah sifatipun yang mukmin, sifatipun yang iman. Muga-muga kita sedaya pikantuk hidayah saking Allah Subhanahu wa taala laras dados tiyang ingkang iman lan takwa sak mangke waget bika konten tawa lawangipun swarga sak kersane Gusti Allah. Apa sing paling akeh kita lakoni nang alam donya sing lawang bakal dibuka pertamanipun lawang swarga. Salanallahu wa iyyakum minal mu'minina al-kamilin al-mu'addina liwajibatihim ma'al mukhlisina wa qul astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih wa ya fawzal mustaghfirin wa ya nasatat taibin. Allahumma